Saben bengi nyawang. Saben bengi nyawang apa, Nduk? Kunang, Pak. Weh. Kok langsung kunang ya? Aku ya tak kira apa. Siap iki bisa. Iya. Iya halah. Sing ngedram terus langsung dingkluk. Iya. Halo. Halo karo sapa Edit kowe? Bocah yang gumun aku. Halo. Bojoku melu rene. Heeh, sebate aku ditunggoki anak bojoku iki. Yen memajang among nganggo janur kuning. Aku naran jingklik iki masalahe bapake ning ngisorku ku nek ketinjantenan aku malah bak iya. Deng aku wis arek ngene lho nak mau. Ning ya bapake ngapunten iki. Woi! Iya alah. Wah, kok ngendange ya. Mantap. Wadakan. Pangetos. Tenane po trimo dit. Paling ya 5 selawe. Heh. Oh iki Pak Dalam kowe dredeg aduh. Ya bacotke nduk puji. Tak lajur kok Mas Wisben. Mas Aditya arek kepiye sak pola-polae. Nggih, wis men. Niki ditoke saiki tak enehi peluang kok. Wis Ben. Kembang wae weton. Wah. Enggak ya ampun. Gunung. Sik, Rene. Nah, buat kamu. Wah, sinden. Matur nuwun nggih, Pak. Oke. Terus ke. Nah. Kok guyang-guyu lan boyo nganggo tung. Piagane ra yo ngono kuwi. Ngono lho, Put. Piagane ra neko-neko to. Nek tung druk-druk iki ya mbuh bokong apa ya tung druk ngono. Manut karo pengendange piye? Uget. Oh, kulinamu uget. Yo leres ngendikane Pak Dalang Nadyan iki cilik ning yo. Wah, kuwi Lombok Rawit. Iya. Yo. Gacetke Mbak Puji. Panas udan. Iya. Wah, kompak. Piagaku rada gleleng-gleleng. Gleleng banget. Nggih. Ya wis. 500-an maksudnya. Sesuk tak sudo 20.000. Lho. Oh, dana niki wis tak alem 500-an kok malah ra disudo 20. Nah. Adit nesu, Adit. Aja mulih Dit. Wis sesuk 510 tenang wis. Besok arep tak rabekke kok. Yo. Panas udan panas. Aling. Caping gunung.
Allah, Allah. Wis, rasa baene. Iya, iki senggaan apa tak crek ngono iki. Gek Pak Duko mau mongko sambat awake kesel iki diobyok-obyok gamelan kaya ngene men. Nggih. Yo, Ya bacotke nduk puji. Nadyan wadon serta Rasuleng kumandang suarane ngetane biru ugal-ugalan titiru kok iya mane banyu aja ndredeg kok tak kancane joget ya ndredeg iki lho. Heeh puji. Yo dados. Tenangno pikirmu ya Mut. Aku wis jinak. Aku wis jinak tenan aku ki. Yo. Sekar bisa genong desa dadi
Oh ya. Jore kelingan lanang mien tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadah janji ning saiki apa lali nek gunung tak janjongi sego jagung yen mendung tak silih capek Gunung desa dadi raja dene ora ilang bone padha lara lapa iya wis nggih